nuwun ngapunten niku wae jeneng nyolong gedhange panjenengan. Lha apa kok meneng-meneng? Sopan gue. Gue iki karo kanca wis gedhe. Nggih Pak, kula nyuwun ngapunten nggih. Yo, gue tak sepurani. Benar. Bocah loro kuwi, Ajen bocah saya kurang ajar. Ora ngomong. Salah. Iya, Pak, aku jalan sama. Ya wes seberani. Benar. Iya, aku kira jalan sepuluh loh padahal menangku. Aku kira bagi bang, kalau nggak segel. Aku jalan 10 tahun. Salah. Ayo takut guru aja menawi tetap dicaca. Iya ya takut guru aja. Bu, kenapa panjenengan mau nyiksaini dicaca wonten kantor? Aku iki mau gak kepethuk dicaca ning kantor Indo. Menawa isih metu apa saiki waya dicaca? Nggih, Bu, sak menika sampun wajibipun dicaca. Nggih, pun Bu, mboten nggih. Benar. Kenapa sampean ningali Bu Caca wonten kantor wau? Aku ora kepethuk Bu Caca ning kantor lho. Menawa isih metu apa saiki wae Bu Caca? Nggih, Bu, sak menika sampun manjinipun Bu Caca. Nggih, pun Bu. Salah. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam, Mbak. Wonten menapa? Niki kula namung ajeng nikani daharan kangge panjenengan kali keluarga. Oh, nggih matur nuwun, Mbak. Wonten acara napa kok kathah nikani? Mboten enten acara napa-napa nggih mekinipun gawe akeh. Dipun kula pamit. Nggih, Mbak, matur nuwun. Benar. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Wonten napa nggih, Mbak? Niki kula namung ajeng nikani Bombastic side eye, oh yes, soalnya tak boleh. criminal offensive side eye. Salah. Sama sekolah nih. Oh alah, ya iya pinter. Dia itu kan kita sekolah nih. Hati-hati ya, Mbak. Waalaikumsalam. Benar. Bu, kula nyuwun aturi damel sekolah niku nggih. Oh alah, iya pinter. Biasa anak durhaka. Salah.